Aduh sedulur, singaran cobaan ya jangan nes mader mung semono, mader ga tekane kuake sing semono, sok nangis kedi. Aduh, nok masiri serang mimi masiri ya kedik mimi ano mas ano me kedi, kang luraroni kang bekal karasane kedik sing dikembangi. Nama tuan rumah mimi tuan rumahnya aja lok lamun wong bener si pasti ketengah wong becik pasti ketitik mamae Wendy mamae Wendy mamae Afgan sing ditembangi mungkin kia ajab tapi keling ini sedulur jare blenak kuya blenak. Duh. Alas luwi jurik sing disebutaken tempat paseben tempat pamurcitan jare jeh wong pada ngomong ning parean nang bakasira pengen gulaki dalane pekaya mana jening bantaran kali Cigalaga ning alas luwi jurik tepate ning alas lembah jurang lengket dan dikit maya wisaman dening baik mader gaurip sepisan mati sepisan harap dadi wong nekat baik uripe sekarang juga bongkar hati peduli temening besok asal senang urip ning dunyane baik aja lok digawe ngamuning pikiran mama tuan rumah mimi tuan rumah ikedi kang luraroni kang bekal karasan bos galon sarang ayah dari bunda dian bunda dede ini kedi ora lok lali. Duh, merinding temen kini. Aduh. Kini golongan apa kini? Aduh. Mampune nyedet kaya kenen kaya ah iji unen-unen apa kuno ada lagu nih lawas jamane tegan ninggale Anissa Anissa sara sarang bang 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 bang
jua mudah-mudi hiburan kita remaja sekepengan limani Ali yang menimbang ayo Ali main pake kambina semarakai cewek dia malah lagi jaman kemajuan mudah-mudi hiburan bina remaja sekeking alih mati dan sampurna jadi dan mulia dan sampurna yup bus setan-setan zaman now pada pengen joget, pada pengen dangdutan. Palingan bocah pada beli wedi gendeleng setannya pada dangdutan. Aduh. Duh. Kabranku. Kok dingin. Tak rasa kaken sing mau. Aras Rui Jurik Kali Cigalaga ki kaya nembe ketemu karo ah sira aduh yakin ki wong lanang ilang prawirane wong wadon ilang ning isin-isine wewirane mas Mas. Cigatel, Mas. Aduh. Kabaran temen. Ya, masih ari wong lanang kesebut payah. Sebut apane? Ora Mas, ari pengen maju kekeroan pe ning alasku, Mas. Ah, ku nek kudu priwe? Ya mbo, mau-mau nek ora dolan dingin, Mas. Dolan mendi? Meneki. Ning siapa? Ya ning kita orang mas wawara karo sema karo bapak. Duh, iya iya. Kita mau bakal deleng wong lanang kok terus pada gatel bang. Waduh. Iku. Kok si siraku kune gede temen. Dem, latot pening susu ya mas. Kita macam berombongan apa ranis siraku diganjel tak kaya kononku ini mas topat mari ngalah ah beli digan asli aduh kabaran ini mas oli rada parku oli mas tidak komi ke bruk ah tidak komi ke apa-apa siapa nih kita nih aduh gak komisira ya ya ora mas kok silawas ning alas lakasing demek-demek mas sirake lakasing gerayang-gerayang mas sirake masih mending gak bakana wong lanang meneh kok kulama aja di gerayang maning mas ah kune kudu dipriwekaken langsung dikejog bae oh suwe-suwene muni suara banyake suara lanange suwe-suwe ku kejeron sirama ngomong kenalan gak mas? Kenalan iya yo duh aduh ayo gak mas? Ah bujaku lenjek kuno siapa mas Arani? Duraji siapa? Duraji Duraji? Duraji oh Duraji iya pengen kenal karo kula mas? Hari ini kono siapa? Nenek siapa? Duh kok si mampu jelantah ya mas arane siapa? Dewi Dewi arane Dewi yang beli setewi Dewi nih mas anak dawane anak dawane anak Dewi Dewi ku apa ku nih
sing dawane arane siapa? Bakal kula arane Dewi Srimping Kuning, Mas. Oh, arane Dewi Srimping Kuning. Krungu pilih sirane. Oh. Dewi, iki ana bature sira. Wi, iki karena Dewi neka. Kang Rias, ayo. Aja digawa kena karo Dewi Dastim. Ah, wi, sirak warane Dastim tawi. Cerongoh, suwe-suwe nih tekang merono-merono. Aduh, sampeane aja ado-ado mene. Koga, hampir kandane rada enak. Sang iku anune rada geserin dingin setitik hampir rada enakan. Kusi kagok temen kita ketemu karo si Gatik. Yus, digeser. Aduh. Mas. Nun. Sing rada parah kan dane. Ngapura kematur kesuhun papai nabila bos galon. Sernok tati junti bunda bindara pria kedik mas dedie kedik kang luraroni kang bekal sing ditembangi sampean ku sing endi parean parean iya owo kaloran pesisir wong pesisir ari tujuane sampean kane jurang lengket arep apa pengen muja sengaja pengen pulung pengen gulati bekja ning kali Cigalaga ning alas Lui Jurik uripe pengen enak kuwen tujuane kelaya-laya sampean tekamene pengen uripe seneng pengen uripe seneng pengen uripe bahagia ketunggon singaran harta kelawan benda lah kuwen weruan temen gampang mas gampang aja sok ngomong gampang mekayaki jungkel jempalik sikil kanggo ndas-ndas kanggo sikil tapi singaran milik rejeki bekja kaya kuaduh baik tapi sing aran urip blenak nempel bae ning awak duraji aja sok ngomong gampang sing aran milik rejeki gampang mas gampange priwe jare Dewi Srimping Kuning mah wong mekaya ku bleh angel bleh apa ji wong pengen sugi beli kudu-kudu kang elan mas papai nabila wong amis ngeturakan matur kesuwun papai nabila wong amis serang mamai wendi mamai abgane gedik junggo bere gedik bapak tuan rumah ibu tuan rumah bapak haji sudia ajak lemu sampeane pengen sugi duit pengen sugi duit pengen dihormati kenang tangga ah waraya kok pengen duwe mat tingkat ah ya molah mas wis menggawe molah apa sampean dadi bos wedhus dadi bos bebek ya segala gala sampai meneng ning perapatan legok anak ngojek pit ya wis tak lakoni berarti sampean ngurip ning alam dunia beli sia-sia ya mas sampai terakhir kini mah jujur baik karo sirah kita di bandar bandar apa mas bandar apa oh gojlah duh kita ini alon-alon sirahnya santer ngomongnya sampean mengertian sing aran wong wadon pengene sing alon-alon hari tujuane mah pengen dadi bandar mengkononan kita ki pengen oleake duit sampeane ngalami dadi bandar kuclah aduh waraya kok mas nun
wong dadi banter kuclak kubli gampang. Ci, kudu ana syarat ya apa? Ya. Kune kaya arep nempuh pendidikan sing dhuwur bae. Mater singaran wong main. Kunu syaratnya priwe supaya dadi banter kuclak menangan bae. Alon sampeane. Aduh, penasaran tuh. Kesuwun mimi Mamai Wendy, Mamai Wendy, Mamai Afganekdi. Minang kene sing ditembangi sareng Mamai Putra Kedi, Nok Pati Junti, Bunda Dindara Priye Kedi, Mas Dedi Kedi. Iman lan sayang. Mas Nun, supaya ngobrolnya jelas, sampeane krungu omongane kula. Ya, encak gamas penceten pentil. Aja pada kemuyu kana. Mangkane masih perawan kono. Sira mangertian. Ayo terus Surama. Ayo kah mas. Duh pasti wong lanang isi-isi nang kagila-gila ya mas. Hari cemamek mereka enak. Kunir petak tineponan setahun kader arang-arang ketemu. Iya Bunda Dinda Rapli, Bunda Dian, Ayai Deri, Mamai Wendy, Mamai Afgan, Sunggo Benok Desia Kedik Matur Kesuwun. Mamai Wendy, Sereng Kang Lura Roni Kedik, Mama Haji Sudia Kedik, Mamai Nabila Wong Amis, Sing Ditem. Kok baik anune ku broka mas isin mas bareng anu bining kene baik sing pada ndeleng apa sih ning Hong Kong terus ning Taiwan terus ning Abu Dhabi kabeh ki pada ndeleng enda temen mas sing aran Abu Dhabi ning Hong Kong ning Taiwan ning Ludoyong arep ning Tugu sing aran Pentil mah pada mas bruk mas nok aduh ah jadi pencet mimine Dinda Rapli awas arep ngemek Pentil pada kemuyu ya nak mas gun nun ah jadi pencet. Ah, ku nenake priwe nang? Dikenyot. Ah. Lah lah lo, cok kenyot pisan. Kaya-kaya malam nanti kenyot mako singge. Anu. Ayo ka mas kenyot. Sik. Ning kono get-getan. Kita mah rasane sejen, kok tek rasa kaken dikenyot kaya rasane lempung. Eh sampeane arep mentil ta beli. Bakal beli arep anjing aning andek. Apa nih? Pentile. Aduh. Tinggalin baik. Suwe-suwe nih kita mah daripada mekaya berenak baik. Aduh iya nih matos. Nyambu bukan diganjel karo apa mbu apaku. Wih srok piwen syaratnya kita pengen dari bandar kuclak supaya menang baik. Dari arane siraturaji. Rasanya kita kejeblati di pionet genang golongan si mengkenen dati wong lanang iku ajak gampang kagoda ning raine wong wadon. Waduh dati wong lanang iku ajak padu cememek baik ning barang terlarange wong wadon. Aduh kaya dudu lanang sing tanpa mula sirake duraji. Aduh beli beru bangsa ning kita sing manggon anak ning wilayah jurang lengket. Aduh
ning bantaran kali Cigalaga alas luwi juri sok kadang ngawengi bakar rombongan kita rombongan donat juraji. Apa kuno artinya donat Bu Sri? Raine ayu kaya wadon ah. Tapi ning sore sunat. Iya iya sunat siram. Dadi sira pengen dadi bandar kuclak. Iya kok rongokaken wong pengen dadi bandar kuclak percuma ari wis nguclak toli kalabae. Eh Srimping jare bapak buyut anu je sira bakal dadi bandar kujedur ndeleng ayam anggrem ah. Bakal ayam anggrem madep pengetan sira kejeng kuclak engetan gluduk iya angger bae entuk gandik entuk pipisan kenyut kaya banyu singaran dunya padahal singaran mekaya kita ke mekaya sempang sempong tipa-tipu Srimping dadi sirane temenan pengen dadi bandar kuclak. Duh, iya pengen dadi bandar sanggup beli ning persyaratane ah ana syaratnya ana jangan rada maju kuno syaratnya ku apa kuno Srimping wis harap tak jumpo nih baik lamun iya kita dadi bandar yang menangan wis mari dalangnya harap dadi bandar kuclak baik kita wis baka sira pengen dadi bandar kuclak urip ning alam dunya ketemu sandang pangan belok kalah karo batur ya persyaratane siji apa kune sira kudu duweni mustika dadu pengeretan waduh kunku singaran dadu singaran tempolong apa kuno singaran mustika dadu pengeretan tuli ning ngendi genahe ku ana ning kene wah kabeh sing digawe barange apa karo tempolong bekas bekas biskuit singaran mustika dadu pengeretan anane ning jurang lengket bantaran kali Cigalaga. Oh iya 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 ora sembarang manusia bisa memiliki singaran mustika dadu pengeretan sapa-sapa bandar kuclake yen wis andueni mustika dadu pengeretan beli bakal kalah bahkan sing pasange rusak serantakan ah yen kene wis tingeling bae wong wadon kang duraji arep dadi bandar menangan kun ku priwet kunu syarate kunu Srimping pengen duweni pengen pengen patang perkara sing kudu dilakoni ning uripe duraji siji nomor siji dan padan dadu digawe kanggo kuclak ya dadu mau bahane kudu digawe sing wit cerme sing wis kanggo powotan wong bebuang aduh bareng singaran wong bebuang iku mending genang srengenge bakal masih anyaran nih aduh luwi teles ah luwi mandi waduh apa maning sing ancer bijak kunu sekalian ditumuk ditumuk ditugel dipotong persegi papat digawe dadu kanggo pranti dadune sira sanggup wis sanggup sanggup sing nomor loro ya padan-padan sira gawe dadu kang nomor loro ari dadu kabeh telu ya siji sira gawe sing wit cerme sing wis kanggo powotan ya sing nomor loro padan-padan sira gawe dadu kudu nganggo oyot wit asem sing ananing buyut krapyak alas gabus wilayah nanti kuno buyut krapyak alas gabus bu alas gabus bakas sing luwi jurik ngalor-ngalor parane ning buyut krapyak ning gabus turu tanah kali Cigalaga mentok kali Cilelanang mengkosira bakal ketemu karo alas gabus sing nomor telu nomor telu ya ora kena dilanggar setungtunge urip semangsane sira dadi bandar kuclak ya yaiku persyaratane beli kena adus seumur-umur di bandar kuclak dikena adus nah sing nomor papat sing nomor papat dudu tugas sira ah tapi sing dadi tugas kewajibane rabine sira priwe kune tugase wong ning omahe wong padan-padan sira nguclak gawa mau perkara kang telu ya sing dadi rabine ra semangsane sira jalanaken kerja tukang menggawe bandar kuclak
rabine sira tungguning omah singaran jendela singaran lawang blik kenang ngilep kudu ngablak-ngablak lawange ngablak-ngablak ya lawang omah kudu ngablak mlongo lawang pawon kudu ngablak mlongo lawange wong wadon bil longo kena dari padang lekep iya gini ya wong wadon juga ngablak-ngablak dadi kudu bakal kaya konon ki menang dadi bandar kucrak wong wadon sing kaya konon bakal nampani rejekine sira haligane bet maning wong kalah maning ayo wong kalah maning kabeh maning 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 lan ora pernah balik tanpa ninggalaken duit duite ditundani kabeh sanggup sanggup tek sumbadane nah lagi narep jaluk tulung karo Srimping jare kang ngomong singaran mesti kedadu pengeretan anak-anak nening alas luwi jurik bener. Ning bantaran kali Cigalaga iya kini mah tulung ke Srimping cang prenekaken barange kita arep balik ning Pareyan sedela maning minggu arep bakal anak acara ning Pareyan arep bandari kucelak lamun iya dadu pengeretan wis diwenekaken ning kita prenekaken barange arep tegawa balik ning Pareyan kita arep ngadu nasib pengen dadi bandar kucelak nekat bae wis yen sing darane wong lanang kali mangkling ah priwe kune ora gelem ngetok nak keringet sira pengene mlangkring ya ora jare ning kono ngomong barange ana ning alas luwi jurik ning bantaran kali Cigalaga dadi lamun iya ana barange prenekaken syarat sing papat bakal tek jumponi sesuai karo apa sing dadi persyaratte Dewi Srimping Kuning asal barange prenekaken berarti sira pengen dadu bibit pengen bibit yang dadu pengen weruh wujude mustika dadu pengeretan pengen weruh wujude supaya bisa dijiplak mengkosira kegawean lakuan duraji duraji prenekaken Dewi ning ngendi-ngendi ka duraji bakal wong pengen bayaran kudu mola dingin ah mulai ning ngendi-ngendi bae wong pengen penghasilan kudu kerja dingin langkah wong tangi turu esuk-esuk nerima duit siraki otaknya waras tak beli dadi kudu priwen kitane gawea sira dadu pengeretan sing kayu cerme sing wis kanggo powotan ya gawea sira dadu pengeretan sing tunggak asem sing ana ning buyut krapyak alas gabus ya lengkaping telu tulung persyaratan ning sira awit dinakin sepranane ninggalaken julang rengket aja ilok adus seumur-umur ya. Tuli warakaken dingin ning rabine sira yintah pelaksanaan tugas kang papat mau wis dilakoni nembe sira bisa njukut singaran mustika dadu pengeretan ning jurang lengket tapi ning waktu kini kita arep maksa Srimping arep apa bae resikone ketimbang kita balik ning Pareyan orang gawa mustika dadu pengeretan bakil dadi batang dadi wangke anyaran-nyaran kita ning bantaran kali Cigalang tuklung Srimping kita pengen dadi wong enak najan karo dalan sing model kaya kene tuluk syukur ana sih Duraji nun atuk sira ninggalaken Pareyan ngoyak ketenangan yang kabeh penghuni sing ana ning jurang lengket bantaran kali Cigalaga ora segampang kuwen sira bisa mboyong mustika dadu pengeretan oh kaya ono senajan isun bakal ngerewangi apa sing dadi pinejaning sira tapi ning lebakin ana dene sira maksa pengen ngareput mustika dadu pengeretan sing Srimping Kuning jelas sira bakal berlawanan lawan pribadi ning isun Srimping Kuning yen kuwen sing dadi tujuan karo apa sing dadi niat Duraji Windon takaran tahun beli bakal balik kita di Pareyan ketimbang beli pisang gawa mesti ke dadu pengeretan singana ning bantaran kali Cigalaga lawan cara apa sira bakal mboyong mesti ke dadu pengeretan jalma mara jalma mati sato mara sato mati buna mara buna mati kersaning dan sawiji kersaning dan sawiji ikhlas wow.
Rupane Turaji tutu menusa kang sembarangan sira. Wis diniati ngoyak-ngoyak ketenangan ing jurang lengket. Sengaja ngempat suwi-suwi ajian alih rupa. Disangka bangsane isun manusia biasa. Turaji yen bain-baine sira maksa pengen boyong mustika dadu pengeretan. Halepakin. Mungkin bakal dadi goresan lembaran sejarah anak putu nira pinjang sampai alam keramaian Bengko. Niscaya tak pertahanakan mustika dadu pengeretan. Hong ya dewa ta agung sang yang murbeng dumadi. Hong wilaheng sekaring buana langgeng. Hong wilaheng hop sya. Balik ning pesisir Pareyan aja coba-coba sirang ngimpi bakal ketunggon singaran mustika dadu pengeretan. Windon takran taun ketimbang kita balik ning Pareyan orang gawa mustika dadu pengeretan bagen larung awak raga dadi batang kenyutan ning bantaran kali Cigalaga mesetan uripe tekad pati lali ning jiwa nempuh segala cara demi apa kecumponan sing dipengeni marang saliramu Duraji. Beraja mendek brama sirep maung pundung gajah depan badak galak tinurungkun raga wujud adiluhung raga wujud adiluhung Abuk amara sira Duraji maksa ning segala kehendak dasar sifat manusia kang serakah ora bisa ngargai kelawan makhluk liyan ning lepakien Duraji ukurane sira beli bakal bisa mulih si jurang leket berhadapan kelawan serimping kuning. Oh dewa ta agung ya dewi suci sesembahan isun serimping kuning jaluk pitulung hong hup hiap Duraji, Duraji, kuku pendirian ing sira pengen motong kompas jalan lintas menghalalkan apa sing dadi kediatan ing sira asal sira bahagia. Ya Duraji, yen bain-baine patang perkara wis dilakoni marang sira isun serimping kuning sing sengaja bakal ngulung akan mustika dadu pengeretan ana ning pegulingan ing sira Duraji. Serimping serimping wurung sengaja kita pengen ngalap berkah ning bantaran kali Cigalaga ning alas luwi jurik ketemu karo bangsa ning perik najan kadeleng tulus bakal nyerahkan mustika dadu pengeretan ya arep nekat apa bayar resikone windon takaran tahun ketimbang beli pisang gawa mustika dadu pengeretan dadi wong kang dianggap kinabeden terutama ning sedulur batur sing dianggap badegan arep pengen dadi bandar kucela. Sedulur batur sing ana ning Parean aja kaget Duraji bandar kucela anyar-anyaran sengaja bakal beber ning sejroning ulati untung siapa sing mengko bakal dadi pemenang bakal tebok tekaken lawan ana ning mustika dadu pengeretan. Thank you.
teko sing duetan Kang Joko sing duetai wangan ngaturaken matur kesuwun Kang Joko matur kesuwun nok daeni Nok sintae kedi sing duwe Singapura dewe Nok sintae matur kesun Sekerukir gambare Waktu wilan pisan kaya kaca najan ning lair mungkiri ning batin pasti ngakui sing duwe jawara estu nadai gedhi mamae masiri mimie masiri sing suket baju Duluran nok sinta sing duwe Singapura Mamae Wendy Mamae Afgane kedi Kang Joko sing duwe Taiwane kedi Sareng Mama Ji Sudiae kedi Minangkane sesepuh tebelah sing paling eman Ya Allah Gusti Kang Maha Suci Muji syukur Alhamdulillah Bahwasannya saat saiki lan detik saiki masih dupai salah swijining kewarasan Atanapi salah swijining keberkahan Pribasane wiwit kuncung nganti tumekaning gegelung Nembe pisan ngrasakaken kebahagiaan sekutu Sareng mamae putra wong tugu tamandeng Mamae putra Mamae putra sing ditembangi sing awit pel rumah tangga nyai karsi kelawan kita rawan najan kawilang meneng ananing desa soge tepatening perkampungan atas dasar saat saya ketemu ning segala mekayane Urip seneng bisa mangan enak nyandang sing bagus ning peribasan Sareng Mas Atule kedik nok Renia kedik nok Tati Junti Mas Dedie kedik Bunda ya Dede aja lali selawase Apa maning isun wis anduweni salah suwijining keturunan Saat saiki kedaup jodoh Memantu Mudah-mudahan rumah tanggane anak isun Bahagia harmonis lan sejahtera ora kurang suatu apa Sing dadi harapane wong tua Kebahagiaane keturunan Nokda ini sing Taiwan sarang papa paisa Kang Joko sing duwe Taiwan matur kesuwun tapi ora biasa-biasane nganti dinekien angen-angen selalu kremetek bayangane sing ora-ora timbul ning pelupuk mata Ora biasa-biasa nganti pikiran beda kelawan sepranti ini Sebenere arpenana gara-gara ngapa Duh Kakang Moga-moga kula kelawan sampian rumah tangga nerang
bundai dinda rapi serang bundai diane kedie kayai diri bos sayur aja ngopi gawe ngelamun singarane wong bahagia singarane wong seneng ning sejroning rumah tangga kutu ditopang salah swijining kasih lawan sayang lan kesetiaan sing dadi pasangan cukup sandang lawan pangane tentrem ayem rumah tangane mudah-mudahan bincang sampai tekang koning akhiring jaman sampai pada langkane kang gong suket baju kedik mas atul nokreni nok mas siri sing ditembangi tapi kadang mikiri mani memang sing arane wong seneng wong bahagia jaring basane ora gampang kaya mbalikaken telapak tangan tentune jerih payah berjuang sing awit nol ning pribasane sampai keberhasilan kang saat saiki bisa diraih sareng mamalura roni kedik kang bekle kedik mimi ano mas ano me kedik bapak tuan rumahnya sing ditembangi kari wis telengaken rumah tanggane Maryati anak isun karo kacung sopiri kadang-kadang kelingan isun sanalika lagi enom singarane wong nembe dadi penganten singarane wong nembe belajar rumah tangga tentune kudu belajar ini segala cara kang gonok sinta nok sinta sing duwe singapur kadang-kadang mah ngomong dewek lendeng dewek tuang edan kaken setan anu nem alhamdulillah duwe laki pengertian sayang eman setia tanggung jawab ning keluarga lah ari masalah laki bagus mah kadang-kadang sok larani ngusus laki ganteng kadang-kadang sok sesek ning weteng kita mah bagen duwe laki ne sada tua gah asar enak ning badan baik sandang pangan kecukupan kita ne beli mola beli menggawe ya arep ngulati apa maning ngare wong wadon mah aduh tuli pada mendik ini ya sepi temen langka anak langka mantu langka laki ah bareng enteni mbok menawa bocah pada mene sing dadi wong tuane ya durung katon engko dikitana titipan kanggo mimine Eka njaluk lagune jasal keduman kanggo aadiki aa sandi karo atonone keding jawara estunada njaluk lagune iwak peda wabil khusus kanggo mama tuan rumah mimi tuan rumah kanggo sedulur dewek yayu carti sing duwe wilayah wabil khusus kanggo mamane Wendy mimine Abgane keding kanggo mamane Andika mimine Andikane keding mamai Nur mamai Cica wabil khusus kanggo anak dewek nok Uun sing duwe katar karo bundane Dinda Rapli keding ayo nang Estunada, mamane Andika, tanggung
Mamane Alia, wong jambak. Duh. Jar kita mah enak ganteng langka tabuane. Aduh. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Welas kelawan asih. Aduh, kok si keringet gede cilik metu kabeh. Tuli pada mendi kini ya, langka anak, langka mantu, langka lakine kita. Kaya-kaya kari wis mengkainin kita kedewekan bening umat, jendol baik. Punten. Mangga. Bok. Nun. Sema. Ji. Non mertua nona lah mantu sirapku Raine madep mene masa ngomong karo mertua madepe mana. Pasti ketitik ini kene dodok dingin isir aku raine ku merengut pekai wong mendek ning galeng kenang apa dodok dingin dodok kerasa pegelean ini makin sembok. Oh tadi pegel siraku ya sing parean laku bae tekang soge jare dhewek makangen karo sing dadi mertua. Aduh, ningane eling-eling kaya. Cuman ya punten kini sembo. Apa jenang?
Yarane wong duwe mantu durung duwe pekaya. Aran mola ya masih serawudan. Dadi kula madolan ki bringgawa papa kene. Ya ari masalah gegawan mako menomer pira. Kari duwe duwite sirane kanggo tukune. Hari jerupane beli duwe mayaca kepaksa-paksa temen nang. Yanune mas sering ngayal kula kumbok. Ngayal? Ya ngayal. Ngayal apa kune sirane? Sering ngayal pengen dolan mertua gawan ndas. Oh anu nang ndas manyung ning parean make ya ndas manyung ya. Larang kuno bok. Ay, larang ndas manyung mah larang nang. Larang. Ya wis sing murah bae ndas kan pe keting bae ya nang ya. Lundu mah ya pirang-pirang kare nyerogi bae ning kali parean. Anu kuwon bok ndas ayam tandas wedhus. Ora mbok. Papa eseng. Kang Edi sarang mama ngetito e kedik mama beng ketik mama edeno minang kena saking dongkal kang ditembangi kang di papai aset aja sok lali ari sembok maya doyane kundas ya najan tau ngayal gaya muga-muga laksana ora bu ndas manyung dudu ndas wedhus ora buromaning ndas kebo kune sirane arep menoko kena ndas apa mune marep tegawa kena ndas mobil ambulan mbok bocahku ya bener-bener masa yang ngirim mertua nggawa ndas mobil ambulan ya jare dhewek mah ambil ada pare karo mertua ndak priwen bu priwen gak kecelup wong sugi mertua kining soge arim sembok wong ulat ngulati kumone sira kuning kene balik ku dadi beli rumaning kine sira mene maninge ku dhewe kan bae nang jare dhewe mau pengen mandiri ku numpuk. Oh pengen mandiri waktu semana permisi ka iya ribo ka sembok mau masih ana bae siraku anaknya sampean sing tegawa ning parean si Nonok iya Nonok Maryati Nonok Maryati anaknya sembok tegawa ning parean bareng? Ya jare dewek maenda hampir kita sing pekaya sing usaha ku nembok ya toleh kena ngari wong lanang mah kutu ngempani ning wong wadon tanggung jawab ya mbok ya iya ari wong wis rumah tangga mah iya mbok. Mama Jisudian sesebut tebelang sarang kang Joko kedik sing duwe Taiwan bunda dindar apriya kedik mas dedie kedik nok tapi junti mimi masiri nok masiri kedik nok rene mas Abdul wong suket baju dewe hari mertua lanang bapak Tarwan si mendi bu anu bapak Tarwan mah kadang-kadang konang hari wong wis tua ku boyoke lokat pegel hai bokat lagi niliki sawah mbok ya maune mah niliki sawah cuman mau ku katone mau wis adus tapi yang ku turung teka-teka mene konang apa na perlu kesirane ku jana setitik mbok ku dingin ganang bariga sembok kita kon gini nih sirak nih sopirin silaku meniku dewekan baik di Maryati ne kuniku mbok jare dewek mah ya kulaki kesawang nyalira tawa dewekan ya tujuan utamane mas siji anjang sono ketemu karo sing dadi mertua terus pingpindo ya banget anak keperluan sing santer mbok. Oh, tadi anak keperluan iya, sirane. Tadi pengen ketemu karo mertua lanang. Oh, ya kira enak. Rundingan disaksene ning mertua wadon. Iya. Ana mertua lanang kan enak ora, Mbok. Ya wis kok dingin dibeluk dingin. Mama Jisudian. Serenok Sinta ya kedik sing duwe Singapura. Nok Sinta. Mamai Wendy, mamai Agan,
sareng mamai putra kedik mama tuan rome aja landi bapane Cang meni agak dingin sampean kuningin di kosini gowok bae rupane. Iki ana mantune sampean, jepengen ketemu karo sampean bapane. Sopirin. Ya sopirin sapa manik. Kok lah Pak. Bapak taruan. Duh, manik Gusti Aleman mantune. Aduh, pangampura mantu. Ya. Semantu ilo kaya konku kita marada curiga kunku sobirin sing mau sing mau kono ya ilah ilo apa sih sing mau gak beli suku apa-apa oh mantu ya baru kita gak mantu kini luru mantu sobirin ki oleh si ya or ya iya non emak kulaga rasa anu disuku ai mantu pujaan tadi ya mesti deh yang kudu diropea disukui digawe kakek tebruk.